telah kami bawakan. Yang kedua, doa pembukaan. Yang ketiga, sambutan dari pihak keluarga wanita dan keluarga pria. Yang keempat, tukar cincin. Kemudian yang kelima, firman. Yang keenam, terakhir ramah tamah dan sesi foto. Kita akan memasuki acara yang kedua, doa pembukaan. Doa pembukaan akan disampaikan oleh Bapak Prio Herdu. Waktu dan waktu yang disilakan. Doa pembukaan. Kulo kepeksa ngadeg kemawon niki
Awek sekolah Bandung Jawa Mantas Bapak Dildur. Bapak Ibu yang kinasih, panjenengan ingkang saestu pantes nampani sedaya subosita, mugi sih rahmat lan sripun Gusti Yesus tansah kajiwa lan kasarira wonten ing jiwangga kita sami wiwit jam punika ngantos selami-laminipun. Kepareng kawula dados sesulihipun adik kawula Prabu Winarto. Dados menika adik IP. Ing dalem menika badhe ngaturaken menapa ingkang dados kersanipun adik kawula Prabu Winarto saha garwa Endang Pujiastuti. Pilih ing injang ingkang sae lan prayogi punika panjenenganipun badhe ngawontenaken liru kalpika utawi tukar cincin kalian Mas Victorius Peinat Ping Sabta lajeng menawi lepat nggih njenengan pangapunten. Ngeten kemawon kula sedalu maca iki piye sesuk aku maca iki. Kalian ingkang mijil saking kita Semarang, putra Bapak Kristos Tumus Suswono Widodo kala Ibu Widakto kala Ibu Lis Widowati. Ing injang punika badhe satuhu sami prajanji ing tembe badhe kesang sesarengan Sir Pak Prabu Winarto lan Pak Kristostomus Suswono Widakto badhe ngawontenaken nenikahan kalian badhe ngeroncek gesang sesarengan ing antasipun brayet kekalih kalawau lumantar Mbak Rahma lan Mas Peinat. Kalawas Mbak Rahma lan singkat cepet dan Bapak Prabu Winarto ngaturaken salam taklim kalian Brayet Agung Bapak Victorius Bapak Kristostomus